Kayak kok tak kaplok ngomong. Lha apa? Lha tak apa bojo-bojoku dhewe kok. Oh iya ya. Ayo, ora Aku kenapa apa bojo-bojoku dhewe kok. kowe yo, kowe apa? Kene nek ora trimo, tak warai yo. Ayo, tak nene tese. Ayo. Ayo kowe. Ayo. Acak karo. Ayo yo, cepet ya le. Iya. Ya kok Pataya kula ten mriki lho, Pak. goblokang kowe. Masyaallah. Lho aku tok iki karo iki yo. Jero minum jero adik. Pataya ora tau mampu wedokan lho, Wes, Pak. ayo, langsung srodot. Saiki ra kesuwen. Anakku tak keluwe. Sarjina lho. Oh, gelem, Pak. Heh? Oh, gelem. Anak wong gede. Lho diceluk wong tuwa. Gendeng sampean ya gendeng lho, Pak. Iya ya. Lho diceluk wong tuwa nek gelem. Besok nek gelem. Sarjina lho. Gelem, Pak. Wong tuwa kurang apane? Kurang ajare. Sopo? Ya bener apa kurang ajar. Kowe njaluk apa tak turuti. Aku ora mbok turuti, Pak. Oh, tak tahu turuti apa nih? Niku Pak Jero, Pak. Pak Jero. Pak Jero demo ora ana wong dodol kok kene ya. Kurang apa? Kowe njaluk emas nang gone. Wah. Dua apa buat? Iku wah. Njaluk pirang kilo? Yang anak kalau anu asak ton ya, Pak. Wis aton. Heeh. Ya kok kowe karo aku ditimbang. Wis saiki ngene Pak ayo. Ora sak kesuwen. Iwan cepet kupinge. Anakku beladang.